Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah ala jami ni'matillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du, la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Ma ja'a fi khurujin nisa ilal masajidi utawi iki kunerangake perkara ja'a fi khurujin nisa ing dalem metune pira-pira wong wadon ilal masajid maring masjid. Dadi nerangno wong wedok kuwi oleh enggak jamaah ring masjid, oleh enggak jamaah ring mushola. Jadi zaman biyen niku perkara-perkara cilik sing berkaitan karo ibadah niku dibahas atau ditanglepne Kanjeng Nabi. Awak dhewe mungkin kan iki wis kelaku, jamaah sudah berjalan, tapi pas awal-awal riyen niku ditanglepi oleh Kanjeng Nabi mergo wong wedok niku nek ora untuk ijine wong lanang iku ibadah sunah dadine malah dosa. Sing lanang ora ngolehi iku dadine dosa. Ya, dadi mriki Kanjeng Nabi memberi nasihat, memberi hukum kanggone awak dhewe. Hadatsani Yahya an Malik annahu satamna kelakuan iku balaghu temko Imam Malik an Abdullah bin Umar annahu satamne Abdullah bin Umar iku kala iku ngendika sapa Abdullah bin Umar. Kala ngendikake sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi ngendika la tamna'u aja nyegah sira kabeh ima Allah ing pira-pira umat Allah amma bisa jital masa jitam ing pira-pira masjid Allah. Dikane Kanjeng Nabi dadi awakmu bojomu keluargamu wedok-wedok kok pengen jamaah ring masjid, pengen jamaah ring langgar aja dicegah. Dalam tanda kutip berarti Kanjeng Nabi ku menyarankan ngolahi, maksudnya wenang-wenang wae. Dene pamane bojone sampean pengen langgar utawa ring masjid ya aja dicegah. Jadi wenang-wenang ae oleh-oleh wae. Sampean nyegah malah corongane apa jenenge iku bertentangan karo hadis iki. Kanjeng Nabi cara ngolahi sampean malah ora ngolahi, berarti sampean malah ora manut karo bose. Jadi diolehi mawon. Tapi ana larangane gedhe. Larangane niki dibahas teng mburi. Wa hadatsani an Malik annahu satamna kelakuan iku balaghu tamqa ing Imam Malik an Busr bin Asy'id anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kala iku ngendika sapa Kanjeng Nabi. Ida syahidat nalikane nekani ahad kunna sapa suwijine ira kabeh nisa maksudnya wong wadon-wadon nalikane nekani salat al-isya ing salat isya wala tamassanna mongko aja ngepok temenan sapa nisa mau thayyiban ing wangen-wangen ki anjurane malih saking Rasulullah malih wong-wong wedok nek nekani salat isya iki hanya salat isya napa salat lintu-lintune mboten dibahas. Niku dilarang memakai wangi-wangian. Sampeyan pamane salat jamaah terus nggawa minyak wangi kaya ape lunga klencer pamane. Iku tidak diperbolehkan, dicegah Kanjeng Nabi mboten angsal. Kanggone wong wedok, kanggo wong lanang ketoke wenang-wenang wae. Iki mungkin dikhawatirkan niku ya apa ya jarangan mengundang maksiat mungkin. Wah wong wedok iki wangi ning gleti kadang nimbulno pemikirane wong lanang sing papasan sing ora-ora. Selwanting pamane wangi ning gagal bojoku kecute gagal pamane. Dipikirane wong lanang kadang sepapasan sing ora-ora mungkin sing dicegah Kanjeng Nabi mungkin ngoten. Dene ana wong wedok jamaah iku aja nganggo wangen-wangen. Zaman biyen dilarang, padahal iku salat ya. Belum ibadah. Apa engko nek di luar salat apa meneh. Timbule sing aneh-aneh.
di dalam mau melakukan sholat wae dilarang karo Kanjeng Nabi. Mergo dikhawatirkan mungkin ngono, mungkin nggih. Tafsirane kula ngoten ta. Duka tafsirane mboten ngoten nggih duka. Dilarang make wangen. Dadi pamane sholat terus biasa wis. Begitu saja. Al-Fatihah.